Lah iki to awakmu iki. Malah petuk telek asu. Ayo ayo. Allahu Akbar. Aduh, kok kowe? Abawan. Aduh, aduh. Kenapa gede? Ampun. Ayo. Sok. Kenapa meneng ae? Maling ku. Iku apa kok? NANI?Mas ampun, Mas. Cukup karunge. Iki maling. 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 Maling tenan iki. Sik. Karung. Oh, Ganteng malingan. Wae maling. Wah. Iki lho, Mak. Sopo iki? Sopo? Sing gareng bangkrut aku ini. Sopo iki? Koncone tronton. Iki koyo ampun. konco iki. Ampun. Ampun iki. Sik. Piye? Iki kan sing duwe tangan tronton. Aku gak ngerti apa-apa, Mak. Tenan. Yo Gak ngerti saiki aku. awakmu dhewe apa? Saiki dhewe apa? Wis saonoe. Kamu Wis dong, coplok. Coplok. Yo. Yo. Sik. Yo, sik. Ampun. Coplok dhewe tak coplok. Yo. Tancep ceplok. Kudu kau sih tronton. Soal ini seneng yo ki tronton. Aku tidur. Tronton. Sing tenang, Mas. Tunggu no. Piye kok tenang? Rokokan sih, rokokan kok mesti ra tenang. Aku mang mari golek manuk, ketelekan manuk, kecekel narto. Karuni maling-malingno. Malah aku dilebono kandange badak. Lha kok iso? Wetonmu apa kok ngono apa sih? Yo mbok iku iki gara-gara awakmu iki. Lho, lah kok nggawa-nggawa aku ora iso. Lah memang piye ceritane kok iso kaya ngono? Ya terus piye aku mang dikuni klambiku dilucuti kok sih. Teles kebes terus. Lho, Sing tenang. Terus piye iki enake? iki wis ngene ae. Aku di ide saiki. Iki piye? Piye? Hei, yomo. Ngawur awakmu. Aku yo dididik wong tuaku kudu duwe harga diri to. Kamu dhewe ngerti to, Tep. Batas minimalku ya kaya Cynthia Bella, Gaya Yubi. Lah ngerti dhewe, mosok marini mau pacokne aku. Gatel Mas. Ngomong. Apa iki yo mari ini kok juk dipandang teko depan iki. Terus Pandang teko jero. jerone ono apane? Cuan. Piye? Duwe. Ideku. Oke. Piye? Masuk? Wis langsung aku butuh duit. Bedal. Gas. Duit. Ayo, rapopo? Sik to. Ndredeg aku. Stop. Gede. Gak siap aku ngawur kon. Mas Tronton. Jangan kakeknya deh, Mas. Ayo Mas, mau beli saya, Mas. Ayo Mas Tronton. Monggo Mas, pinara dhisik, Mas. Tak kek kontes sing muang wis gak sampean.
Mungkin iki mungkin. Lapor ini. Lah mau kira lapor ora delok to piye. Iki mesti ana urusan iki. Lah utakmu ae rusuk. Lah utangmu lho wingi piye? Iku kan urusanku, itu urusanmu. Urusanmu dhewe. Lah kok wani san, ha? Iku urusanku, itu urusanmu. Lah wingi kan piye? Aja rame-rame, aja rame-rame. Mero. Bisa boleh, Mak? Jong ridu, Mak. Awas, awas. Ayo Mas Tronton, diombe Mas. Iki teh manis kok sampean lho Mas. Sampeyan kudu coba teh buatan Mak Rini. Ya. Ayo Mas. Iya. Ono tak ganteng ngene. Gare aku ndredeg. Iso ayae. Ayo Mas. Ayo dong, ayo Mas. Iya. Jenenge apik. Oh ya jelas. Jelas nek api. Sapa sing tuku? Larang. Ya jelas toh, tangga-tangga ora ngerana sing duwe lho. Demek to, Mas. Larang. Larang po, larange. Oh. Ora usah dipikir utane, ya. Oh. Coba dhisik. Loh, biasa. Kesurupan. Ora kesurupan. Gelas larang. Ngono ku efeke nek demek gelas larang ya ngono ku. Ya, Oh, iya aja kaget. Diombe, sing tenang. Sing tenang Mas ya. Ya, sing kalem-kalem ae. Tos dhisik, tos. Jadi ngene penake awan-awan mangan awamu Piye. maksudnya mangan awak dulu Sing tenang. Makan siang. iya Makan siang. Wis sampean kok kena ya, tak siapno. oh Makan ngono siang ya. iya Makan dhisik ya. Enteni ya. iya